Ketika gak dibolehin ikut PSHT sama orang tua. Part 1. Jane nyampo to nangis-nangis barang ngono he? Mbuh, Mbok tangisi ki apa? lah aku ora mbok oleh melok esatrate kaya kanca-kancaku. Pokok ibu lek wis ngomong ogak ya ogak. Yo ngene iki aku diisin-isin ning kelas ra enek kancane kok. Kowe arep dadi kaya anak Ayu Parti kae. Pendekar-pendekaran numpak motor war-war ngalor ngidul ra genar dadi apa ngene. Ngono wong tuwa ra malah seneng malah susah. Wis mbuh. Ora usah, pokoke ora usah. Nang emang macul-macul pakmu ngono. Malah dadi tak jejeli tungkak tenan lho. Jejeli tungkak we. Jejeli tungkak. Tak jejeli tungkak tenan cangkemmu. Wong lagi mumet-mumet ra cekelan duit koyo ngene. Gawon. Malah tangisan ra genar. Enggak. Lho, malah dadi. Coba jeli tungkak tenan lho.